Lagi. Mas. Yo. Mas. Ayo. Ayo Mas Kepyo. Ayo Mas. Nang ndi? Kepyo kuwi ganteng, ganteng kuwi kepyo. Kepyo ganteng. Kepyo kuwi ganteng, ganteng kuwi kepyo. Ayo yo, ganteng kuwi kepyo. Tak gunggung ngedewe. Ae. Yo. Dangannya Mas. Aku gak mudeng. Kena tak kayak cakepan kok jane MC. Lah iya. Kon aku nyanyi dari pur kayak ira MC sebelah ngono. Cakepan banget lah bingung malah. Heeh. Ayo. Ya. Siji loro telu papat. Yo, Pak. Buno monggo. Monggo Pak No, Buno, dinten iki. Monggo. Ayo yo. Monggo Buno. Yo. Si lincing digoyang. Sembah nuwun. Joget dulu Buno, joget dulu. Asik sok.
segoro Angrian numpak prau layar ing dina Minggu yo pariwisata alon praune wis lengah biat biak banyu tinelo ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu ake cawil man jebul wis sore katon ngawe-awe rayogane kecebane wae
Tanjung Priok. Nggih. Oh pono, alah alah. Pono apa payu? Allahu Akbar yo. Kita buat. Ayo yo. Instruksi kita biar tidak sepaneng sambil ke atas lagi nggak apa-apa. Ayo monggo. Sambil salim lagi. Ah salim lagi. Aku suka salim Mas. Nyanyinya di atas. Oke. Ayo. Ayo sayang, angkat nih. Apa kowe? Yo, ha. Oh. Oh. Karo nyanyi genti. Boleh sambil goyang jempol biar tidak ngantuk botol ini. Ayo yo. Biar ada dokumentasinya. Monggo tamu undangan boleh langsung nggak apa-apa. Nggak apa-apa tamu undangan monggo. Lanjut. Lanjut monggo. Sindrom Yuli lendut. Bos Ambon, kula mandhap mawon sampun nggih. Ya, terima kasih. Ya. wis Oke, mohon izin. Ya, Yang penting kita monggo. tadi diabadikan. Kata beliau gitu inspektornya Mbak iya, Yuli. nanti saja, oke. Hati-hati sayang. Angkat nih, karonan yo. Apa kowe ra Hei, ayo.
ajar-ajarannya Mbak Yuli. Yo. Ah, oh. Kita buat
gagarane ngagrami dudu bondo turupa Wis jan nyamleng. Among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena tinumbas harta ugi konjuk dhumateng sesepuh mriki nduk Nggih. Bapak Suradi. Bapak Surati pun di Nggih, tiange. nika wau sing mlampah mrika Oh, wau, nggih, sing halo, tindak Bapak. mrika wau. Nggih, monggo. golek iseng kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene angger gendro wekasane malah tungun tresno tutup bondo tuturupa mong atine dadi teteline kuyup rekan setya kapindhane mimi lan mintono Mas jamak lumrahe yen wong urip saka godane gedhe Pripun Kang Mas penak mboten? Sae jos pokoke adikku wedok iki babakan falset jenenge sinden kok ya. Nggih. Amin. Jos Rena wengi dadi ati wong prasaja alas bebotene sampe
Hoba. Siwa. Dalam Kang Mas. Asik nih. Pokoknya goyangnya alon-alon no. Alon-alon mawon Mas. Alon-alon. Wedine nak kena dedekku tersayang ya. Nggih. Ndak nih sik. Gentenan lah.